ya, Seth? Kok gabut? Dolan ngene siwi bisa Vivian. Ngono ya oleh, yuk. Yo. Yes. Mama kok gak ya? Ayo coba yuk. Siwi. Oh alah, sere karo Titin to. Enak apa? Pengen dolan gabut. Ayo lungguh ning kono. Pak Dewi ngene iki penake apa ya? Iki enak seblak, enak banget ketoke. Ayo tuku apa piye? Ning kene enak to? Enak nang di omahku ning sik kono. Ya wes, ayo. Ayo. Mbak, seblak cekernya 3 ya, pedes semua. Oke. Ikan dosong ya? Nggih. Iki artone. Matur suwun, Mbak. Nggih. Arep ning ndi? Arep kok seblak. Aku yo baru tuku seblak lho, Mang. Ya wes ayo dipangan bareng namanya Siwi. Ayo, tapi aku tak njiko seblak sik ya. Oke. Bella, arep ning ndi? Arep mangan seblak. Ayo gabung ya. Ini lo gabung. Oke. Nek mangan ki alon-alon. Kowe bareng ki lho, nek mangan aja kecap. Gak apa-apa, kita ben ketok menikmati. Enak kok. Panas. Yo ngono iki, nek mangan gak alon-alon yo ngono iki. Ngombe. Yo wini. Kecokot. Ya ta iki barang. Makane mangan ki aja kecap. Ben gak kecapat ilate. Mangan ki alon-alon, aja kecap, yo ngono iki mang akibate. Ya wis no, ayo mangan alon-alon ae. Ayo, cuman ya dekne.